Kowe guyon kowe. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, modal iki lho. Ya adil ora kok modal adil. Ya, aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Duh, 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 duh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. No. Bismillah. Ya. Kowe kabari sik sadurunge. Ya, piye? Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wis. Utang loro rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Aduh. Siap. Siap. Wis, wis. Akhire mek semono. Wah. Gile, ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati kene aku mati kowe. Kowe guyon kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Meng kekuatanku ki meng semono kuwi. Ayo kene kenteran. Ya. Nah, Lho. iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Ya. Pisan to lagian? Ya. Madhep mburi. Oke, no. Waduh. Kurang pisan. Ya, no. Ta. Ayo, sak banter-bantermu.